Halo pemirsa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel YouTube-nya Keluarga DC. Selamat siang ya guys, selamat beristirahat di jam 11 ya, jam 11. Selamat siang. Jadi sedih guys, sedih ini kan jam 9 malam lah DC nonton YouTube Mas Lali Mantan. Judul lagi apa ya guys, dek DC yo lali yo lah, tak tonton mulai dari awal sampai akhir. Sing dirembuk kok masalah es batu no guys. DC sampai kudu nangis nggih. Untuk kudu nangis sing ngene kok bangeten ngono lho. Kok bangeten sing WA karo Mas Lali Mantan. Ya Allah, masalah es batu wae yo guys. Wong DC sing membuatkan nek ikhlas, sah lahir batin nggih. Mas Lali Mantan ki nek ndukung keluargane DC, nek ngopeni nek apa ki ning keluargane DC ki jan tak akoni jempol guys. Is the best pokoknya nggih. Kok cuma masalah es batu maksudnya dipermasalahkan lho. Wong DC lho gak piye-piye guys. Maksudnya ki yo saling saling bantu, saling menghormati, yo saling menyayangi. Keluargane Mas Lali Mantan antarane keluargane DC. Wong Mas Lali Mantan ki nek karo Dinda, karo Pak Su ki lomane mbayani karo DC nggih. Pak Su kadang mek nopo bantu-bantu mek negodhong apa ngono ki nggih. Langsung ya Pak Su nggo tumbas rokok. Kuwi diparingi dhuwit, guys. Dinda kuwi ya ora ketang mbah 2 minggu pisan, 3 minggu pisan, 1 bulan sekali, kadang seminggu ngono ki wis disangoni. Sing 50, sing 100 nggih. Uga nganu guys, uga pelit Mas Lali Mantan ki. Panganan opo breh weh. Panganan entek ijek panggone ya wis ning meja kono. Pokoke keluargane DC ki cara mono piye ya uga DC tok sing ning kono ki, uga cuma DC tok. Ya Dinda, ya Pak Su, cara mam ya mam siji ya mam kabeh. Jadi yo enek penggian podo dicandak, enek panganan podo dimam, ngono lho guys, nggih. Kadang ki aku ndelok videone ki sampai kudu nangis, guys. Kudu nangis e kaya wong gawe es batu kok dipermasalahkan ngono lho. Yo bener wong DC ki wong pomo tumbas banyu ya banyu sing murahan ku lho guys, sing isi ulang nggih, sing 5.000. Kuwi engko terus modalnya ya boleh plastik sak pak ya cuma 3.000. Ya modal gaekno modal tenaga kuwi lho guys, ya gak apa-apa nggih. Wong jenenge cah loro kuwi ya butuh kasih sayang ibu. Jadi penggean sing riwil-riwil sing koyok Mas Lali Mantan iki gak sempet gawe nggih, soalnya pekerjaannya kan yo akeh. Ngono kuwi yo tak gawekno ngono. Cara ngono yo DC kan nek nuju lodang, nuju istirahat gawe es batu. Wong nek apa ngeweki anakku yo gak duwe iman lho guys. Dinda ki samune tiap hari iki dadi bantu Mas Bagus ngono mbek Mas Ajis ngono yo sembo nggih. Wong iki DC nandur-nandur mbako, nandur apa ya nyatane koyo ngene ya gak panen. Mas Lali Mantan ku yo ikut prihatin iki, guys. Ya lah ya Dede. Ya piye ya De, ngono ya didem-dem terus tiap sore iki jagongan, nek sore niku ya wis dodolan don. Lah ya piye ya De. Sing penting sehat ya De, ya nyupot terus ngekeki dukungan terus ngono guys, maksudnya nggih. Ya sing muga-muga sing apa WA Mas Lali Mantan iki muga-muga ya sehat, panjang umur, dilancarkan rezekinya nggih Bu. Paling ibu ki yo ngene lho, yo gak menyalahkan siapa-siapa ya guys, DC lah juga nyalahno sapa-sapa, cuma kok piye yo masalah es batu kok engko
antara keluargane Mas Lalimantan karo keluargane kene malah do dadi congkrah ngono wis gak apa-apa, muga-muga ae keluargane dhisik antarane keluargane Mas Lalimantan gak apa-apa ngono ya guys. Ya sing sabar ya Le. Bagus lan ajis wong masalah es batu ae gak sah di permasalahno los sae nggih. Wong dhisik lho gak apa-apa, dhisik iki nulung cara yo ikhlas kok. Wong nek dhisik iki apa guys, nulung trimo ngono. Atuk endi toh nek Mas Lalimantan nulung dhisik gawekno YouTube. Jek ngono kuwi nggekno YouTube nek liyane dhisik lho, apa ora ya wis mbayar. Mbayare piro ae nggih, juta-jutaan. Nek wong liyane dhisik sing ngakon gawekno apa ora ya lha iki kok untunge dhisik kuwi cara ngono digawekno kuwi yo ndeke ikhlas, yo tulus, yo gak dek terus mikir aku kok gawekno YouTube dhisik ngene. Terus aku njaluk upah semene, ngono kuwi gak enek guys ceritane iki. Blas babar pisan iki jenenge. Ndeke gawekno lah ki tau tak teter Mas, umpama aku sok nek wis gajian apa gajianku pertama kuwi pek Mas, gak apa-apa. Dhisik ikhlas aku ngono lah Dek lah apa ngono. Kebayaran iki anggek piro Dek, sampean ki anggek cara wonge ngono anggek latihan mlaku kok bayaran ape kon ngepek wis gak Dek, wis pokoke wis ndanggo sampean kono dhewe piye nganune ngono. Aku cara mbokeki dhuwit lah lo tak mbope Dek gak tak tampani Dek ngono gak ya wis ikhlas tulus. Lah kuwi tak ngenekno sampean gawekno ki yo sah tenan nggih Mas, ikhlas nggih ngono. Sing Mas Ajis berdua ki yo nggih Dek ikhlas. Lah yo piye guys. Dhisik isane bantu ki yo nek trimo ngono-ngono kuwi nggih. Dhisik ki bener saiki gak ning kono guys. Tapi cara kok sekali dolan rono ngono kuwi yo nek jogan reget tak sapokno. Kowe nek korah-koran tak korah-korahno. Terus nek meja-meja nganu nggih tak elap meskipun kuwi dhisik kuwi gak digaji. Pokoke ngerti ngono lho guys, ngerti posisiku. Kono nek ambek keluargane dhisik lumane mbayani gak ndenggo heman. Tenan guys, sumpah demi Allah lho. Panganan opo ae metu kondi ae jajan iki gak keri. Dinda iki tetep dijatah nggih. Dek kuwi roti, bakso, sate, alah sembarang lah pokoknya. Apa sing ditumbas Mas Lalimantan iki ya wis dhisik iki tetep melok kecipratan terus. Mbah berupa panganan, mbah berupa duit, mbah berupa perabotan kaya ngono kuwi sangkane kondi guys. Sangkane ya lantaran kok Mas Lalimantan dhisik iki banyak-banyak bersyukur guys jane iki. Tapi kok ya enek sing keluarga julid sing kaya ngono ya Allah. Kadang nggih nyebut nggih dhisik iki. Tapi gak apa-apa ya Le, antarane keluargamu karo keluargane dhisik iki gak apa-apa nggih, aja do diambil ati ngono nggih. Pesene dhisik nggih, wong ngertiku yo ning YouTube iki guys. Tapi nek biasa jagongan apa ki yo gak tau cerita. Nek aku ndek bengi di WA anu ngene-ngene yo gak tau cerita. Ndek sore jagongan yo gak cerita. Ngertine dhisik malah kok YouTube. Sayang, alah pinter e. Aduh putune mama teko ngajak ning ndi ki Cak? Helme coplok sak. Cek halo guys. Halo, dihabis Rene ngajak nglencar iki. Nggih. Ngajak nglencar Pak Andrane warung ele. Nendi? Gak lah yo diterno. Terno nek adik ki wong nrimo kok. Dinda ki nrimo nggih, wis roh nek nandur mbako kaya ngene ya wis liyane anakku ngono paling ya wis walah mbah guys. Wong iki njaluk HP kuwi lho. Ngono kuwi urung tak turuti nggih. Kan HP iki cuma 2. Sing siji ya wis tak nggo konten-konten ngene iki, sing sijine wis digawa paksu. Dadi ndek iki sehari-harine iki malah jarang uman nyekel HP iki malah jarang. Kayak meja Le. Nggih, pinter. Nggih, pun. Pun Cang Rene. Liyane Dinda ngono tetep wis protes nek cah saiki kok gak nyekeli HP. Kuwi yo tetep protes, guys. Tapi Dinda yo nyadari jenenge YouTube yo urung penghasilane yo urung entuk. Cara yo urung lumayan lah yo agek kasarane kena nggo jajan ngono nggih.
terus nandur mbako yo ijek koyo ngono. Dadi kondisine wong tuwa ki ndek wis paham. Maune kan njaluk motor yo guys, kena nggo sekolah. Terus dipikir-pikir kan enek kecelakaan beruntun. Kecelakaan ki cah sekolah guys. Sing pas apa Agustusan ku rak usum kemah nggih, do pramuka ngono kae. Terus upacara ning lapangan, lah kancane mbake iki sing kelas 9, wis sak kelas karo Dinda nggih, maksudnya sing tapi kelas 9. Lah iku buru-buru komah arep upacara ning lapangan, delalah nggih Gusti Allah ki yo. Piye yo? Cara ngono ki alangane bocah kumang teko dalan ya wis tabrakan yo meninggal dunia. Jadi Dek Dinda ki merasa kayak takut nih lho guys. Karena cek di bawah umur. Cek di bawah umur lah ku teko omah ki ngomong karo deseh karo Pak Su. Ya, Bu, aku saiki mau mbok tumbasno motor dhisik ngono. Kuwi sak jauh-jauh hari sebelum mbakone iki mati guys ki. Jauh-jauh hari nggih. Lah iku cerita lho lah kena apa nduk aku ngono. Kancane Dinda ki sing kelas 9 ki nganu ya. Ape upacara buru-buru kok omah nggih lah teko dalan kuwi tabrakan karo truk jadi terus meninggal dunia. Lah terus sene Randu cah SMA negeri nggih ngono budale kawanan buru-buru lah tok dalan nggih anggih apa mangkat kuwi esuk kok jemah isuk jemah lho nek sing kuwi rak sing kuwi sore jam 2 udan kae lho, rak sing Karanganyar kuwi kan enak akeh. Nah, lha sing ning ngarepe Kostam kuwi sing cah mbet banyu apa ndi? SMA kelas 2. Kuwi kan mangkate yo kawanen buru-buru tok ngarepe Kostam kan kecelakaan ki cah sekolah kuwi akeh banget nggih. Dadi Dinda ki koyo merasa wedi, takut deh dengan membawa sepeda motor dhewe iki, guys. Dadi Pak iki diomongi aku sok nek mbok tumbasno motor nek wis kelas SMA ya aku wani nggo motor dhewe tapi nek saiki Dinda ki sing penting HP aku tumbasno HP ae ya gak tau nyekel HP lho guys lebih ya gak anggere nyekel sediluk ngene wis tak nggo balesi komen tak nggo syuting nggo terus tak nggo ngupload tak nggo apa iki dadi ndeke gak uman HP pilihane Dinda tetep wis berontak untungnya kok bocah meneng bocah gak ndek omongan nggih pokoknya intine iki mau ngene iki nyelengi cah ape nabung Bu aku ape nyelengi tak nggo tumbas HP iki sih pikirane ngeres lho guys nyelengi iki mbok entuk pirang ewu iki lho ning celengan iki dincang-incengi ae tapi pengen HP ya Allah ayo Dok sidone Randu ayo HP nderek po melok kokong ele nderek ning Randu le habis nggih ngono ae yo guys iki dhisik wong Mbak Ana iki wis teko nggih ndek mau kan isih ngenteni Mbak Ana iki dhisik iki ceritane arep ning Randu guys nggih duwe celengan kalung lho guys saithik dhisik iki arep tak jual nggo kebutuhan sehari-hari nggih tarah kondisine nggih hanggek ngene emang Mbak Ana tak telepon ayo nduk ning Randu aku ngono pokoke wis piye meneh ya guys sumpah nek rezeki tumbas meneh jadi kalungnya dhisik kan dua guys enek sing pendek enek sing panjang lha kuwi tak dol sing panjang ngono nggih kebutuhan sehari-hari nggo sangu Dek Dinda pokoke wis nggo apa ae lah jenenge kebutuhan wong tarah hanggek di kayak ujian koyok ngene yo sing sabar sabare kudu sing landung ngono ya guys ngono lah ya tetep dhisik iki senyum meskipun ngono wong cara bature yo akeh ya guys ora dhisik dhewe lha kuwi kokong teko le arep ning Randu lho ya butuhan golek dhuwit nggih guys celengan jenenge iki bontot nek lesu ya dibuka lesu sak wayah-wayah kok luwih sak wayah-wayah ya dibuka raketan somben nek duwe rezeki tumbas neh ngono nggih oke kok dilanjut neh kita ning Randu sik ya wis ngono ae pokoke buat
semua family online nggih dhisik yo gak nyalano sapa-sapa, pokoke nek enek komen-komen sing sekirane nganu nggih minta maaf nggih dhisik. Muga-muga kalau kokong dalan jarak kuwi. Ya ngene ya guys. Pokoke dhisik nek enek ucap kata utawa tutur kata sing kurang pas, sing kurang ngresepaken penggalih panjenengan semuanya nggih. Dhisik minta maaf yang sebesar-besarnya. Iki cuma meluruskan guys. Dhisik iki gak piye-piye wong Mas lali mantane yo gak pernah cerita apa-apa ning dhisik. Yo aja kok dhisik ndelok YouTube Mas lali mantan iki malah gak ngerti lho guys. Nggih. Oh gak apa-apa wong cuma paling yo buke iki cara jarang nonton. Roe mek ngono tapi sak benere kehidupan sehari-hari antarane keluargane dhisik karo Mas lali mantan piye iki ndak mendino ki syuting ngono yo gak. Lah mosok ape nyangoni lereng kok nyuting, ape ngeweki apa nyuting yo gak ngono yo guys. Mujine kadang karo Dinda kuwi kadang Din sore-sore diawe. Rene nduk ki tak sangoni ngono kuwi guys. Dhisik iki nek Mas lali mantan ki nek karo Dinda ki ngono kuwi. Engko kadang yo dhisik ngono kuwi nek pas apa kerja ning kono freelance maksudnya iki langsung dibayar ngono kuwi yo kon masakno ngono yo langsung dikeki duit guys. Iki jane iki desa yo gak penak maksudnya lha ya Mas wong ngiwangi ngene kok mbokeki duit gak apa-apa Dik kono lah ngerti keadaanku ki piye ngono aku malah kudu nangis guys nek dielingno malah kudu nangis ngono ya wis ngono ya sehat selalu panjang umur. Iki apa tak lanjut ning Randu dhisik nggih. Mudi lanjutno ning kono neh ngono ya guys.